17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, bangsa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka, tetap merdeka, selama hayat masih dikandung pada. Saking Sri Kandi Turangga Wulung pinuju ing jeking tapi ra kompak. Ana sing jekinge nemen, ana sing setengah, ana sing jeking banget. Ya merga boyoke ana sing kelaran. Yuk, Co. Ora mental kentul. Ayo ndang. Ayo, Mas. Sacet seneng nyawang sing ngene iki kok ya. Ireng-ireng motore kanjeng kawore heeh tak supirane ya kono kowe seneng kenapa aja mung mati la terus kok golek ono iya sapa bapak Oh,
Putrine ana 6. Sing waras loro. Sing waras loro. Sing waras sing. Ayo turae. Ora waras. Oh. Lho jenengan lho sing ngendika lho. Lah nek aku ora tau waras kok. Waras aku ki ora dinet. Mas ada sedeng rawuh. Joget durung macet. Kok ya cetha-cetha ngono lho. Kurang seru. Kurang seru, Om. Dih. Monggo to niki wonten eyang ingkang rawuh semoga dipun ayahi. Nek ditake sik. Thank you.
Wow, sedih lu nyong kau bingi. Sambat aku. Cuma dia ngomong sambat. Oke, paling let's go back to the beginning.
dendang kowe gletake werna-werna. Ana sing gawe tak ya ana, sing jinjit ya ana. Jinjit ya ana. Oh iya lah. Kowe jinjit ya gletak. Apaan? Wong karang angen-angene iki beda-beda. Oh iya. Kok nek gletak ya turu. Lah to yo gletak tenan kae. Ajeng gelek. Noh. Ngono kaget. Etangi meneh iki iki malu e opo malu malu sampai ngati papa kendang ojo metlone papa kendang metlone sate kendang tau kleta alalala wis wis lah tok etok ojo suwi-suwi ojo suwi kusik mas. Tengah kendangnya awalnya kesusu. Jeruk nomor deh. Caung kleta. Enak tau mas? Enak loh mas. Madep tenan ini. Tekno. Ayo duk, tangai. Ajeng gele tangi mene. Iki kending opo gendut. Ladan dari ya. Mantap-mantap puter bentuk. Ning dhuwur geger. Gedhok kendang maksude, Nduk. Gedhok liya. Dalem. Iki nadane rapas, terus rapas karo saron. Mantok kur guyu-guyu. Pokoke ciri-cirine mantok nek sing nyanyi rapas, mantok mesti macet. Oh, ngono. Ciri-cirine. Ya lepas tangan ya. Heeh, ya. Ajeng gele tangi. Sing gletak model ngendi ya gletak kok kaya kowe. Ora ngerti. Lah iki jenenge mapan. Nek sampean gletake kaya kowe aku ora sida gletak malah tangi yo yo. Lah aku ora paham aku. Aku ora paham. Lah wong sing paham iku Pak Sarino. Di bawah umur. Ayo Pak, Pak Sarino, jajal tangeke. Ajeng iki gending opo gendho takon riyo manuk-manuk nek jaman nek wis salah aja menjo nek wis salah menjo ning dhuwur cagak wee dhuwur cagak iya oke nang dhuwur cagak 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 lho dudu pundak nek pundak ya kepenakan neh lho. Cagake pirang-pirang kari milih. Mas Sahya ya kaya bebek kok dijoki pirang-pirang. Kagunge siji. Piye mateni iki mateni ak to. Nang dhuwur cagak. Heeh. Ya nang dhuwur dongkrak. Opo? Ya dongkrak truk kok ya. Iki karo Mbah. Niki 17 Agustus. Jumbo kalian suasana monggo dik lihat diaturno hari merdeka. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka bangsa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka sekali merdeka tetap merdeka selama hayat masih di kandung bata. Kita tetap setia, tetap setia Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. Kae ora nek mapan ki jan enak rek. Ya ta. Manuk itu rongga hulung ya, segeletaknya macem-macem ya. Api ya. Ada yang kaya mau serepetan ya.
Sih. Ayo, niki nembe sing banter saiki di ijo-ijo Mbak Sarino men rada nyemek-nyemek. Ijo ijo rasa dik thank you.
aku mesakno karo tukang kendange. Pripun? Wis kepengin ngaso ning rano gatine. Oh iya. Wis sampe tekan ku bengi ya nek. Khusus ku kendange tok. Heeh. Atase mboten, Mbah. Ajeng kontur apa ajeng dolanan kula nderek. Yuk. Thank you.
Tesik pinten Bu Sri? Oh, tesik kali. Ayo Mbah, mulih. Thank you.